nyaur, gak poso gak nyaur ya. Iki lek poso kudu nyaur, Bang. Pun. Ngoten. Dadi konsepipun niku digawe gampang. Ah saniki sing arep, Bang. Niki untuk abot, Pak. Apa sing tak larang terus Kanjeng Nabi lakonono. Gak oleh sampean muni lakonono sak kuatmu, gak oleh, Pak. Yo lakonono kuat-kuatno. Misalnya Kanjeng Nabi ngelarang ini, Pak. Ngelarang napa? Ngelarang diharamno nyolong. Aku lek gak nyolong blas gak iso titik mawon Gusti Kanjeng Nabi misalnya. Gak iso, Pak. Wis kuat-kuatno napa, Pak? Mboten nyolong. Mboten nggih. Gak kuat e. Lek biasae nyolonge kira-kira 100.000 ya nyolong pira, Pak? Gak mboten saged, Pak. Iki lek larangan memang napa, Pak? Kudu dilakoni. Nggih. Kok kudu dilakoni sih? Kudu ditinggal, ditinggal. Berat iki ngaji lek ngantuk iki. Nggih, berat iki, Pak, nggih, Bon. Terus penggaweane ngerampok, misale ngoten. Nggih, solusine. Tapi lek retorikane mosok iki mosok enek, Pak, ngerampok karo karo Sunan Bonang nika diomongi ngene Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga, jenengan lek gak iso nglereni ngerampok ya. Ya ngerampok lek bendina ping 5 ya. Kari ping pira? Pisan, tapi yo cok akeh-akeh. Gak enek, Pak. Lerenono, sampe ngono tok, Pak, nggih. Dene kok kenyataane gak kuat kan urusan guru, Pak. Tapi gurune gak oleh ngomongi ngono ya. Kon kudu leren gak matek gak. Pasti kok dikira rezeki pangeran kok liyane. Ngoten, Pak, kuduan nggih. Nggih. Anu lek kon gak biasa ngerampok ping 5 ya. Saiki wulan iki ngerampok ping 3. Berarti kan rido karo ngerampok, Pak. Ngoten mboten. Ya kudu kok lereni. Nggih, kudu kok lereni, nggih. Ah, misale ngoten. Saiki ngerampok mboten enten, Pak. Tuyul sing akeh. Tuyul sing akeh. Pun marawis to ya. Ngoten nggih, pun. Dadi lek anjane perintah lakonono sak kuate, tapi lek apa sing dilarang karo Kanjeng Nabi, lakonono kuat-kuatno. Mboten sak kuate tapi basane napa, Pak? Kuat-kuatno. Semoga-moga, Pak, nggih. Dene gak kuat, Pak, wis diwempet gak kuat, Pak, nggih. Muga-muga disepuro karo Gusti Allah. Misale awake dhewe kan, he wong-wong sing padha iman, remno matamu. Maksude meremno nabrak ya, Pak. Maksude tundukkan kepala. Lek enek barang sing maksiat dikon nundukno. Nah, kadang kan juga kuat sih, Pak. Kok apik sih? Ya. Wayahe mesine wong apik sepeda motor kan diketno dibalap, Pak. Ngerti, Pak, nggih? Mulai ngaji Mbak Joyo teko ndi, Pak? Teko ngoro. Mesine gak oleh nyawang. Kok apik men sik alon-alon, Gus. Nah, misalnya kata tak pengen ndelok sampai nginceng ya. Nah, ya semoga-moga di sepuro kan ya. Saja nih orang oleh lakonan saya kan kuat kuat no, ya kuat kuat no. Biasa yang bawa walap tapi dilalai sih nung ngarepe wayu gak dibalap. Ya. Eman dari isu-isu kok kelek gawe sarapan ya sarapan moto gak oleh, Pak. Yo nah, cuma krono gak kuat ya muga-muga di sepuro karo Gusti Allah, jenenge menungso ya, Pak nggih. Pun selajengipun. Selajengipun bahkan niku lho, Pak nggih, enek sing hadis sing saking entenge urusan perintah niku lho, Pak nggih. Kanjeng Nabi iku sampe nggo ujeng dhewe. Wong niku lek wulan Ramadan, Pak nggih. Wulan Ramadan kok ngumpuli bojone. Selain haram, haram posone batal, terus kudu ngekei kafarat, Pak nggih, didenda kudu sedekah sak sok, Pak nggih. Nanggone suwidak fakir miskin, Pak nggih. Apa sakmut nggih? Apa sak sok mate lali kula nggih. Pinten jajeli sak sok apa sakmut? Setunggal mut nggih. Sakmut niku anu, Pak nggih. Sakmut niku petang mut, wong fitrah niku petang mut. Sakmut niku pira? Pitung on. Nggih. Wis kira-kira ngoten nggih. Pitung on ping suwida. Jane lek saiki yo gak akeh, Pak. Tapi wong jaman biyen duwe beras sak mini ku yo
sampean bayangno juk jaman sakniki apa meneh wak toyo iki berasa akeh iki. Ya, coba jane 6 on ping 6 6 ping 6 36. 36 kilo nggih. Ah misale ngoten, yo jane gak akeh, Pak. Coba bayangno wong kula mbambai awake dhewe sego jagung, Pak. Gaplek. Nggih. Aja dibayangno saiki wis napa? Makmur nggih. Ampun. Gak duwe, Pak. Diomong karo Kanjeng Nabi. Kon kudu jange nyaur posomu iki nyaur, nggih, nyaur. Terus mari nyaur napa, Pak? Nyaure dijali piro ya jeli? Swidak nggih. Rong wulan berturut-turut, Pak nggih. Sedina niku didenda 2 bulan berturut-turut. Mboten kuat Kanjeng Nabi, wong kula dikongkon poso 30 dina mawon. Pun kebablasan garap bojo kula awan-awan eh. Lek gak kuat kan perintah niku lek gak kuat diarano nanggane sesuatu yang ringan. Yo lek ngono kon bayar denda kafarat sakmut 6 on utawa 7 on kekno nanggone napa Pak? Wong fakir miskin. Terus ngomong Kanjeng Nabi teng Medina niku sing melarat niku kula dhewe Kanjeng Nabi. Gak enek sing luwih melarat. Akhirnya Kanjeng Nabi tekok jero, Pak. Mendet kurma ngene wae pinten. Ah, pira sakmut ping 50 dikekno. Wis iki kekno nang gone fakir miskin. Kekno, iki kekno nang gone wong sing miskin nang Medina. Lah sing teng Medina niku lho, sing miskin niku kula. Akhire dipek kali tiang niku, Pak. Kanjeng Nabi kok coba gembuceng sampean kaya. Iki carane yo nggo aplek wong ya. Tapi mboten Pak nggih ngeten niku hukum niku. Nggih, hukum iki ngeten niku. Anjane lek anjane dhek mampu ya apa poso siji didendok 60 hari. Lek gak kuat 60 hari mudun nang isore Pak. Ya iku mbayar denda 1 mut 6 on dikekno wong swida. Tiap sak posone 1 mut. Kayak wong sing udur-udur iku lho Pak, piantun-piantun sepuh lek Ramadan sakmut Pak nggih, tapi aja 6 on lah, 7 on untuk mantep Pak nggih, 7 on. Mari ngono, lho sing melarat niku kula ya Kanjeng Nabi dijupukno. Niki dikakeaken sinten? Kekno wong sing melarat. Lah sing melarat kula digawa dhewe akhire Pak. Ya ngumpuli bojone Ramadan. Ya gak gelem poso. Nggih. Terus mari ngono ya oleh oleh apa? Kurma dipek-pek dhewe karo Kanjeng Nabi gembujeng ngono. Ya memang urutane ngoten, Pak. Perintah niku lek perintah niku lakonana sak kuate. Baru lek gak kuat mati, Pak. Wong niku lek mboten kuat mah mati. Pun ingkang terakhir, nggih. Ingkang terakhir umat-umat jaman rumiyin, nggih, kaum Bani Israel. Kaum Bani Israel niku panjang, Pak. Nggih. Israel niku lak mulai putrane napa Nabi Ibrahim, Ishak, Yakub nggih.